Bagong Yai Kresna dengkul matos. Cara ajare Baladewa we dalah we. Wes Bagong sabar Bagong. Ora sadam. Asmaku sabar. Sabar ora iso sabar. Gong Yai Kresna dengkul matos. Cara ajare Baladewa we dalah we. Wes Bagong sabar Bagong. Ora sadam. Asmaku sabar. Sabar ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Ayo nggo mburi kene. Bagong sabar Bagong. Ora sadam. Asmaku sabar. Sabar ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Sampeyan to? Iya no. Tak kira nek gareng e. Gareng kok kaya ngene. Anggepe kok diapure kaya ngene kok. Oh sasae sampune dhewe wani karo Baladewa. Aku diwarahi kok. Nek ora diwarahi ora bakal wani karo kowe. Blet lanat. Wis to. Bagong iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Ayo nggo mburi kene. Piye? Rupak wani, jembar wani. Alah cerewet, Reng. Bareng wis leren lagi maju. Piye, Kong? Mulai omong karo Petro kon goleki senjata Ceraka. Apa? Senjata Ceraka. Cakra, Ceraka. Aja dilatih cupet kok. Nek malah dawa e. Ya men. Ya men dawa ya men ora. Woi, Yasmen. Yasmen dawa ya men ora. Weh, waduh kemruputen bakmine Ren. Ya wis ben ora. Dengkulmu mlacat ora. Wis gedho bali malah ngrembug bakmi. Oke. Nyuwun pamit sinuwun. Nenek Petro mboten pinanggih senjata Cakra, ya wis ben mati ya wis ben. Piye, Kong? Mulai omong karo Petro kon goleki senjata Ceraka. Apa? Senjata Ceraka. Cakra, Ceraka. Aja dilatih cupet kok. Nek malah dawa e. Ya men. Ya men dawa ya men ora. Weh, waduh kemruputen bakmine Ren. Ndak selak anyep. Piye tukune ye? Wis ben pokoke sisan le melet-melet awake dhewe. Dengkulmu mlacat ora. Wis gedho bali malah ngrembug bakmi. Oke. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati no Bagong nolo garing nriki. Ora Prabu Mandura tok antem kok nganti semambut. Aku gembol kijing. Dadi tak tibani ya antep tenan. Saman mundur. Mang mundur, Ndara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Men muring-muring karo aku. Tangi yo legane atiku. Ora sebobot. Ora apa jenenge? Apa ya kayak kata-katanya kayak ya? Seduma baca senyari bumi. Wis ben ngawur wae. Ora sepira bobotmu. Gugu karepe dhewe mungsa karo aku. Wah. Ayo tangi yo. Tangi wis aene gek mangkat sekolah. Kandan-kandanane ngayal. Aduh ngger. Anak Prabu Mandura teka Paduka Katriwandan wonten menapa ngger iblis lalat kuku karepe dhewe sapa ngantem aku tanpa tariwa
iki ning Bagong barang ana wayang ora ana Bagong. Ah jelas ana. Lah kok dadi kowe ngewang karo Nala Gareng? Kowe ngewang karo Setyaki? Nala Gareng kakangku, Petra kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku ardi piloro karo wong kaya sampean kula ora trima. Lho piye? Lho kowe wani karo aku, wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tak wedeni apa? Kelakon kendharat dening aku. Apa ya aku ya? Apa ya? Rampung nyawamu, ora mampung ora dipijekke. Wah, aku nek musuh Bagong omongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge we Bagong kok ora mongkon tata krama. Pecah siramu, jebul dadamu. Lho. Moncrot mulamu. Mencelat matamu kuwi. Ratu durake matamu, ben saya serem mati dening Bagong sabar ora iso. Sabar apa? Dikira aku wedi wae. Yai Kresna culna, tak ajare Bagong. Yai Kresna dengkul matos. Culna ajare Baladewa we lah dalah we. Wes Bagong sabar, Bagong ora sabar. Wes aku sabar. Sabar ora iso sabar. Kon sabare kok ngeyel. Sampeyan to? Iya no. Tak kira nek gareng e. Gareng kok kaya ngene. Anggepe kok diapure kaya ngene kok. Oh sasae sampinake dhewe wani karo Baladewa. Aku diwarahi kok. Nek ora diwarahi ora bakal wani karo kowe. Blet lanat. Wis to. Bagong iki sabar iso ora kowe? Iso. Ngece. Ayo nggo mburi kene. Piye? Rupak wani, jembar wani. Alah cerewet, Reng. Bareng wis leren lagi maju. Aman ketok gleleng kok ya. Kok Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget Kok Prabu sumene. Mergi wonten pangandikan utawi atur saking anak kula Purantawati. Lho, atur piye? Kok Prabu pirsa mboten? Menawi kana negari Ndrawati menika nembe peteng. Sebabe koncatan senjata cakra ingkang murca tanpa taliwara. Senjata cakra murca, inggih. Lho. Lah terus kula gadahi patembaya. Menawi temanten kakung menika saged ngaturaken senjata cakra, ngunduraken senjata cakra pusaka Ndrawati. Kula dhaopaken kangen Purantawati kok Prabu. Kuwi tenan janji. Inggih, njaluk pamit. Gareng dalem. Kowe kandha Petruk nggih. Kon goleki senjata cakra. Nek Petruk saged pinanggih senjata cakra, tak rabekke. Nek Petruk mboten pinanggih senjata cakra, ya wis ben mati ya wis ben. Piye, Kang? Mulih omong karo Petruk. Kon goleki senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Cakra. Aja dilatih cupet kok. Ini malah dawa ya. Ya men dawa ya men ora. Weh, waduh kemruputan bakmine Ren. Ya wis ben ora apa-apa ya. Men do penak le do mangan. Jam 1 padang kowe. Wah, wis. Tekor iki. Tekor dengkulmu amoh ora.
iki jam pira rumangsamu? Jam pira ta iki? Oh, lagi jam 11 kok. Oh. Aku mau akon ngetokke jam 1 kok kamu ruputan iki. Ndak selak anyep. Ha piye tukune ye? Wis ben pokoke sisan le melet-melet awake dhewe. Dengkulmu mlocot ora. Wis gedo bali malah ngrembug bakmi. Oh nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati no Bagong nolo garing niki. Koten prayitna semuriris semuriris eko balik Petruk kabari loro kok wis waras. Nggih, Pak. Kula sing minangka dados lidah sinambung ature Petruk dhateng Bapak. Niki Petruk kula wakili. Munjatur sanipun Bapak. Ngopo? Petruk niku lara ora kok perkara penyakit. Pun di rapid test. Kalih di swear. Apa nang swear? Swab. Menika ya tidak tereaksi. COVID-19. Heeh. Ning jebul Petruk niku duwe panyununan. Petruk niku kelingan jaman lakon ndara-ndara Pandhawa bangun Saptawarga biyen Pustaka Jamus Lima Sada ilang. Terus Sinuwun Ndarawati njanjeni karo Petruk, nek kowe iso nemokake Pustaka Jamus Lima Sada, sesuk kowe bakal tak paringi putraku, kowe tak pek mantu. Lah Petruk niku terus lara, dalam arti Petruk niku demo masak, demo lara, terus kula diutus karo Petruk kan wonten negara Ndarawati. Sinuwun Ndarawati paring dawuh, "Tak rabekke karo anakku ning waton iso madhangke Ndarawati." Lah apa Ndarawati oglangan? Mboten. Wah, suduk nganggo linggis sisan. Ora kok oglangan, Ndarawati peteng niku mergo Ndarawati nedengke calan pusaka. Weh, pusaka apa? Senjata cakra. Petruk iso rabi karo Prantawati nek iso ngaturke senjata cakra. Mekaten atur kula, Pak. Nek Bapak badhe duka kalih Petruk kula semanggaken. Semareka den prayetna samurene seka balik. Titiyani gandayani tresna purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Apa bener ngono Petruk? Nggih. Saya tak takon. Wong urip alam padang kuwi diwenangake ngukur karo derajate, ngilu karo githoke. Tembung ngukur karo derajate kuwi eling derajatmu kuwi apa? Kowe kuwi minangka apa? Ngilu karo githoke kuwi kahananmu kuwi kepiye? Sing jeneng wong duwe penggayuh kuwi diukur karo kekuatan. Aja ana tetembungan kakean gluduk kurang udan.
Aja ana tetembungan gegeden penggayuh ning ora duweni apa-apa lan ora duweni kekuatan sing piye-piye. Bapakmu ora apa-apa ning niatmu sing kaya ngono kuwi sing marahi aku kuwi sesuk melu isin. Ya to nek lakon, nek ora. Ora padha karo kowe ngurek-orek raine wong tuwa ing ora bakal ilang selawase urip. Ula kabeh petungen, Petro, kabeh petungen. Pun dadi niat kula kok, Pak. Nek ora kelakon penjanganipun Petruk luwung boyo tekaning pati. Nek ora kelakon apa karepane Petruk luwung boyo tekaning pati. Lah nek ngono kowe ora manut karo bapakmu. Nek le manut ya manut ning gegayuhan Petruk niku ming kula kepengin sun Prabu Ndarawati niku sampun ngantos tetel kanalindrane merga nyulayani rembuke dhewe. Mula ing sae menika nek bapak ora sarujuk niki ajeng kula budidaya dhewe. Niki ajeng kula goleki carane kanthi cara kula dhewe ora arep nyuwun pangestune bapak, ora arep nyuwun pambiyantune bapak. Nek pangestu kula suwun nyuwun pangapunten lepat lek kula matur. Ning ora nyuwun pambiyantune bapak ajeng kula golek-goleki dhewe taun ana Windanana ora bakal bali nek kula ora ketemu karo senjata cakra. Wah, sanget jenon ora. Pancen wis mendem kok. Domongi bapak kok ora gelem. Marah-marah ya garang, ya wis nanggre omong ki coblok kok aku ora seneng acarane ngono kuwi. Mbok ya iki wis adegan mau. Kok isih digunakake saiki lho cah edan ora. Ben budidaya dhewe. Nek ketrima uripe Petruk rak ya kelakon. Nek ora ketrima uripe anakku ya ora kelakon men isin wirang disandang dhewe. Terus ya sebo ning Praja Ngamarta to Le. Oh nggih, monggo Pak kula dherekaken. Ayo Bagong aja kari. Monggo Bapak. Pareka den prayekna semores. Nek kira-kira wegah ngendang ya disulihke. Wis mesuwi. Angkene wis drok-drok ngono. Kandhe tutut. Semar wis ra mengestoni. Monggo aku nek upama iso dadi mantune Sri Ndarawati, wah glaleng kurame umum. Gane sandangan. Uripku mesti ning Ndarawati. Nen aku munjuk atur sing Prabu Ndarawati, Rama Marasepuh. Wah, kula nyuwun artanipun 3 miliar. Anakku lanang Petruk kantong bolong, anakku mantunya tampan ana. Yes. Kanggo tuku bedhil ngene Mbak Bagong. Mbak Diase tuwor. Gareng lagi mlaku-mlaku tembak sikile tuwor. Semar tembak tuwor. Ben. Cang gleleng mantu ratu. Pelekke. Bojone ayu. Sapa nglirik bojoku tembak matane tuwor. Bojo ayu ora entuk diri sapa-sapa. Penak. Nek lakon. Awa ya urung kelakon aku wis gagasanku wis werna-werna kok. Neng dewa iki mesti adil. Dewa iki mesti adil. Dewa iki ora kok perkara gedhe tur dawa ning
dewa kayangan iki mesti adil. Wis, Petrus sedih ngene iki mesti dewa iki mesti presa. Engko terus medun Sang Hyang Bathara. Wah, perkencong Warudaya. Adik guru, not ini apa namanya? Mi dudu mi. Aku nek karo dewa iki jan sayang tenan. Sayang. Ayo apa-apa sing nuruti dewa. Ane nek ora tekan kene, munggah ning kayangan tenan. Nek rasa munggah ning kayangan, aku tekan ning kene sedewe dewa mesti teko. Yakin to? Kendak tenan ora. Kencang Warudaya, pak pong bubolong kali cedhi rawa sing gawe. Ya lut maidut yu mairo. Petra aja sembrana. Iki ciri khas dewa kok lut maidut dengkulmu meloncat lho. Bekti kula bulun. Ya napa? Kenapa kita sedih? Meskipun kula menawa ngertos batos kula panjenengan niku dewa kok. Mesti iso maca ati kula. Kula kena napa lan kula duwe penjangka napa niku panjenengan mesti prisa. Ya. Kita kepengin nanjih kalawan Natandrawati nggone wis tau tate prasapa janji bakal mundhut putra mantu lawan kita. Leres. Lah niki kula nyuwun pambyanipun para Jawata. Petra wonten dawuh. Ulun gawa pusaka. Arane Pari Sawuli. Iki gawanen ya Petra? Nggih. Nek wis tak gawa, kita nyaketana negara Ngamarta. Ning aja caket-caket karo bapakmu kok ndak didukani meneh. Oh nggih. Mengko yen bapakmu njaluk tulung karo jeneng kita, tulungono. Iki dadi sarana kita bakal ketemu kalian kang kita upadi lan kelakon panjangka kita Petra. Bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawes gandrum. Iki niki gelombang cinta napa Pari Sawuli? Gelombang cinta dengkulmu melocot ki ora? Iki pusaka kadewatan. Arane Pari Sawuli. Oh nggih. Wenehno nang anu jenenge kucir kita. Oh nggih. Mengko yen digunakake gunakno. Inggih. Iki iso kena kanggo pusaka, iso kena kanggo ya kuwi ketuan sing migunani. Oh nggih. Wis ngono ya Petra? Nggih. Ulun kondur makayangan. Nggih. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, ulun tak bali ning kayangan wis ganti paripurna nggon ulun ditundun ing Sang Hyang Jagat Gatiwedi. Ulun bali marang kayangan Suralaya, sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Ya, ora Petra. Petra iki wong limpat kok. Pari Sawuli nyaketi Praja Ngamarta. Ning aja nganti ketemu karo bapak. Nek eneng apa-apa bapak njaluk tulung karo aku kon nulungi. Nggih, matur nuwun pukulun kula tak budal teng negari Ngamarta.
Marana sumepang mangarono katinetraning uga rapuh sabdaning kokila rengkane kara sageter kene donga engkong ler wowo sing kene panca betoking ayam wono merak mangwoking bagakan Nyai Werkudara barep kakangku apa Arjuna ulonan paring adhawuh Kaka Prabu tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna lamun negara Indrawati persasat banjir udanawala banjir mangsi krana akeh para nalindra Narpati ingkang padha ngayunake kelawan putra Indrawati Dewi Purantawati. Yayi, apa ora prayoganipun Kakang lawan Siadi budal marang Projing Dwaraka? Mbok menawa ana bab mubal babaling perkara sartana ingkang maraja saka Sela-selaning Garu satemah akarya geger Projing Dwarawati siadilan pun Kakang wis ora kainan. Lah nek cara kula mathuk Ndara. Lah niki mengke nek Pandhawa ora ketok mongko Dwarawati kalih Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal. Mboten saged dipun pisahaken. Nek Pandhawa mboten ketingal teng Dwarawati ndak dikira sampeyan kalih Sinuwun Dwarawati niku mboten lahir batin. Ini prayogane pancen kudu bidal mriko, Ndara. Soroting pandam sumula nang wadana katandremuremu kalingan ngangrengeng sang Tyamana hengkung Kunjangkan sing langit kelap-lapaton munjo atur ngersa paduka Sinuwun lergin sanging risang mawe gandrung para munjo atur sawulepan nyuwun pangapunten menika ngaten ben suluk sik mau kesuwen saiki kesusu-susu ono kawan Bagong ana apa sawulepan diagung pangaksami nek wonten lemah atur kula nyuwun samudra pangasami. Mboten kanthi kanana-nyana nalika kula teteki anjagi negari tapel wates temon Kulon Progo.
Mboten kanthi kanyana-nyana wonten barisan ingkang gendera rerontek umbul-umbul kewicengan kendhanan Mancraba. Andadosaken suwingkang Balakaswa. Marbaba bangsa minat. Kena syarat ing sira megeran mendung. Bareng ingkang sujumengke andadosaken gegereng para apsara-apsari. Widodara-widodari sami ngungsi ngersane Kapolsek. Ya donya iki samiti. Ratu kembar kemaningan. Angang sejata sih bang. Apa sih ini weh? Ya ini. Semar. Nun. Bagong kuwi ngopo? Ngonten niku omong karo turu. Bocahe wis ngantuk. Lucu ya Janaka. Kula sampun asring sumerep. Dados sampun boten kaget lan boten lucu malih. Ning aku lagi weruh pisan iki. Semar mbok gugan. Woi. Semari pantat tok didulek. Get-geti. Neng apa ndang matur? Wonten Ratu Kembar ngamuk sing digoleki para Pandhawa kula sumanggaken Werkudara Janaka aja kaya bocah. Manganjur lakune ngangin gugur anggraning arga kura gurnita kagiri-giri. Soy Werkudara kowe sapa? Narendra muri saka negara Pura Kencana Prabu Jaya Lengkara. Wah lali kowe. Ayo ketemu para Pandhawa wigatine njaluk Selasa Wiswana kawan kanggo tumbal negaraku. Wah. Waduh.
ukur kesusu kesandung. Hei Janaka tandingana. Satriya klemak-klemek kakangmu wae ora. Monggo kuwi ya mungsuh aku. Ayo, aku tandingana. Pripun? Alah. Kok saged kalah? Gelelek kowe. Kalah kok joget. Wayang wong e. Ratu loro padha kabeh. Tetep piadeke padha. Rupane padha, sing siji tak ajar, sing siji nyokot. Bayar ora? Bayar, anu ora, anu. Wah. Tak pancing kowe. Kulino. Edan ora. Golek jago. Nek Pak Menono. Hus. Apa-apa? Golek jago menungso, nggo nandingi menungso kae. Petro malah nang kene nggih. Mang lenggari enten. Napa kok gedabikan? Jeboke ya sudet, ya sudet. Petre? Heeh. Aja gawe isinku lho, rasa omong apa-apa, Pak. Bapak tekan kene ngopo aku tak takon? Ngamarta eneng kraman. Lho. Maman ning Ngamarta. Wis ya truk len dagel sok tanggal 21 meneh ya. Wis bengi iki. Men sak karepku. Ben arep oleh do guyu wis atos kae wis nang iki. Guyune guyu tuwa. Dadi penabuhi kene ning bar kuwi terus la lucu. Sing lucu ngono apa? Aku tetep nekat wong. Ora ngono ndak ora lega mikirku, Pak. Kowe arep mungsuh kraman Ngamarta. Ha. Nek mati piye? Mati yo pendem. Wong urip sing dinteni apa? Mati mengko kabeh wong ngenteni mati yo mung ngantri. Mongsane dhewe-dhewe, wancine dhewe-dhewe. Nah aku mungsuh ratu loro iki engko mati ya wis. Penjangkaku ya wis ora kelakon, tegese aku wis mati ning kejaba aku duwe penjangka, Pak. Gandeng Ngamarta kuwi ya bumi wutah getihku. Aku suwita ning Ngamarta, ora aku wajib mbelani Ngamarta. Ndaramu kowe kalah kok. Giri Lusi jalma tan kena kinira.
Nah, weh dirungokke, Pak. Mula ra sok ngembe karo anake. Ana tetembungan sikat gigi. Ta Pak, rung disikat gigi cangkeme ditonyo ta Pak. Nek pancen kowe wani menyang muga-muga dadi jalananku nggonku iso kelakon penjangkaku ya Pak. Penjangkamu aja diomongke ndak ndara werku ndaraku nek ngerti preso wae aku melu isin nek ora kelakon. Petruk di penjangka apa? Kula isin, rasa isin. Wis tuwa kok isin. Keseran ya, Pak? Keseran bapakku lara iki. Mulane ora sok njotosi cah enom. Nek diantem genti engko sesek. Petruk nggadahi penjangka pengin nagih janjian Sinuhun Prabu Ndarawati duk nalika semanten pun nate ngendika nek Petruk ajeng didadekke mantu nek iso nemokke pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sadane dumugi semanten Sinuhun Prabu Ndarawati dereng paring dawuh mula Petruk terus nagih janji napa sing dingendikake dening Petruk anjing sekedhi. Nek omong nganggo ambekan cangkeme isih obah suarane wis entek. Jeneng wong oyak wektune ngoten niku mergo nek mboten kula oyak wektune ndak malah mboten rampung-rampung mergo niki mengki nek nganti tekan esuk kula majreni kali ndara-ndara kula ndara wiyaga sini. Pak kuwi dagel aku Pak Isman. Tak nggone sik ra apa-apa. Wah, yen Petruk duwe panjangka kudune Petruk kowe iki ndumbani mergo kowe wong tuane. Jane ngoten ning mergo kula niku dadi wong tuane sing kudune kula ndumbani kali Petruk iki jebule malah kula niku jare. Pak tak omong itu. Sing guyu dolope mung kari loro lho, Pak. Wis aja banget-banget to, Pak. Yen ngono ayo ditonton kaya ngopo landange wis. Sigra ngasta parisawuli panenganing Sang Hyang Bathara Narada. Kira Petruk kantong bolong wujuding pusaka den balangake ratu kekalih. Ical wujuding ratu kekalih musna. Salah kedaden wujud senjata cakra tuwin pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Ngedep pusaka loro. Wong ngene arep lakon penjangkane. Dadi mantune ratu, bojone ayu. Iki apa, Pak? Senjata cakra. Iki dadi syarat nggonku labi. Wah, Petruk. Ratune nendi? Ratune dikasut. Wah. Petruk omongane
Ratu Adikasut. Jlamrung wonten dawuh pusaka wis bali. Petruk pusaka jamus klima sada tak jaluk. Nggih, mangasta. Mengko tak aturke Koko Prabu Puntadewa. Nggih, pun nderek. Lah kuwi terus piye? Lho, nggo syarat leku rabi kok, Pak. Waduh, Petruk gleleng tenan iki. Wah, bojone ayu. Jaluk dasmu. Bojo ayu kok njaluk ora. Padake panganan wae. Sikut padha ora. Wah, wis sugih bojone ayu. Ayo wong ketrima kok, Gong. Petruk ayu tak tutke menyang Ndarawati aturna senjata cakra yen Koko Prabu ora. Muga pangandikane mengko aku sing bakal munjo atur Petruk. Nggih, matur nuwun. Sampeyan rono ora, Pak? Rono. Ah, bareng aku wis kelakon rabi, aku dadi mantune ratu terus kowe melu rono. Ora nyilih lho, ora nyilih dit lho. Aku calon sugih. Aku siliyana sikik saiki. Lho wong urung dadi kok siliyana sikik. Aku ngempek kamukten ya, Tru. Ya, mau tindakari kok kabeh mawon monggo. Petruk nggih. Lah dalah Petruk ngaturake pusaka senjata cakra nggih sinuwun. Gong, delane calonku, Gong. Kala Prantawati wonten paring adha. Jumbo kan apa kang dadi pengendikaku sapa sing iso mbalekke senjata cakra kuwi ingkang tok ladeni ning kok bejamu. Lah kok dadi kowe mung entuk Panakawan kowe entuk batur. Nuwun sewu. Nadyan namung pikantuk batur ning nek tresnane lair batin luwung boyo ngladeni wong ora duwe tinimbang ning ngladeni wong sugih ning ming natoni karo ati. Krungu ta Petruk? Krungu! Kula pikantuk Petruk mboten napa-napa, kula tak nanting kalih Kang Mas Petruk. Sakarepmu kono. Wong wis dadi janjiku kok. Kang Mas Petruk. Hei. Iya. Kok iya dengkulmu kuwi Ki Putra Ratu iya. Ah bingung ya kula niki. Kula matur pripun? Wong saro calon bojone ya wis ora usah basa. Piye, Dik? Kawontenan kula namung kados mekaten. Ki ora Petruk kersa mboten. Mau muni ra gelem to, Truk? Ndasmu kuwi. Gelem wae ora. Mau janji kon ngepek aku. Omong sapa ora diajeng. Lumayung bumi kuruping langit, ora ana wanita ingkang kawasa ngrubuhake bebeteng kekereanku. Kejaba mung sira wong ayu. Nah ingaten panjenengan dados mantunipun Kanjeng Rama Ndarawati.
Menika sampun kula cawisaken patenggan. Patenggan iki lho. Patenggan iki peturon. Nggih. Nggih. Tak ceke terus. Gong, wah ngregeti tak antil kowe. Kuwi calon kamar manten. Hanimumu. Hanimun kuwi calon nggonku bulan madu. Wah, jian kasure. Mentul-mentul yang ini. Iki obah pisan obah sak teruse ya, Tru. Ndul. Ngerti rampung. Rampung tetep obah. Wah, gak mejane akeh buah-buahan gong ora dipethik lho. Kuwi nggon aku lho, kowe engko sisaku. Engko memaku udah rapel, aku nyokot sih nek kira-kira enak tak keke kowe ngono kuwi. Aku padake tong sampah wae. Nek ngaten monggo dipun titi priksa. Kula pikantuk mlebet sinuwun, entuk wong ki calon bojomu ya wis kono. Nek mlaku ora adoh-adoh. Ngono adoh nek direbut wong piye kowe? Sandale. Walah aku ki adimu lho, Tru. Iki ki peturon, iki ki sutra ya, Gong. Spraine sutra ora kaya nggonamu. Spray kok ana tulisane tawa iklan. Karang ming sepanduk. Sepanduk tak sambung. Ayo, tangane ora nridik. Iki nek nyekleke kene iki mung dipejet sing abang kilo, ta. Wah, adem Tru. Iki jenenge asu, ase. Ase janwa. Iso nyes e. Tak ngono e. Tak manggang ndasku sik manggang. Anyep e. Heeh. Wis kono gak metu kono. Wah, arep ngapa e? Asa karepku. Kula aturi medal iki Lurah Bagong. Metu ya metu. Ngono kok ora entuk. Mengko kowe tak goleki kamar dhewe. Estu nawa? Iya. Engko tak goleki kamar sing isis ora usah nganggo, sing anyep-anyep ngono kae isis. Mengko ora usah nganggo tembok, wesi tok. Ngono ya kowe. Sia-sia ora. Kowe ngapa Mer? Wis tuwa kan dadak nata meja. Arep nilai Petro. Licet kowe ya. Arep nginjen ya. Tuwekan ora gagas ora. Apa kuwi, Gong? Bipetmu remuk. Nggo ancek-ancek Semar. Wah, bapak iki jan ndesi tenan ora. Iki keraton ya Mir ora sak Mer. Kono lunga kono. Weh, kok kowe men metu ngul sirahe tok. Nganggo klambi ora sarepmu. Aku mes. Tendang ora. Ora ku dorar ngopo? Ora apa-apa. Kowe iki satriya arep melu merana. Wah, kok le gayeng. Gayeng piye ora? Barataya ora malah babak dengkule to. Nggih. Ngopo meneh bocah kae? Gong. Kuwi nekat banget tembok kok tok bur. Ketok apa, Tru? Gak ketok ora kene keder. Angel tenan. Primpen tenan pokoke. Wis ngrekoso tenan.
Kula nyuwun dawuh Kanjeng Prabu Ndarawati. Cintaku sayangku. Rumput yang bergoyang. Werkudara, nggih, sadurunge mlebu kraton kae singkirna. Mengko ndak malah dienggo dolanan Panakawan iki. Wah, iya. Werkudara, nggih. Prantawati tak jaluk dadi bojone Petruk. Buset. Mingsa Petruk wae kok bojo Prantawati aku ora nrimake. Baliya le, emoh baliya, emoh. Akene iki wis tekan ngarep cangkem. Mana? Wis jadar. Bahwasanya sing iso banyak seperti itu. Kolaboratif itu karepnya seperti itu toh. Marah-marah kok enggak terima Petruk Rabiat Pronto itu maksudnya gimana? Kresna iki omong apa iki? Kula nggih mboten mangertos. Ha situ dene paham. Terus ndi? Dadi Petruk sing ngaturake senjata Cakra. Inggih. Sakmenika terus pundi? Ya wis. Ya yen pancen Petruk sing ngaturake senjata Cakra, ya wis malah pun Kakang eling. Pun Kakang melu mangayu bagya kaliyan Petruk lan Prantawati. Lah Lesmana wis ben mutar ya ben.